Wah. Diarani sinden traju iki ya iki. Nggih pancen leres, Pak. Saestu. Kula lek napa jumeneng ngoten mesti dikeploki. Ngadeg awake dhewe aja jumeneng. Nggih. Anu pas ngadeg ngoten mesti dikeploki kalih ibu-ibu. Heeh. Kula nggih bertanya-tanya enten napa to, Bu? Nganu beda karo Pak Endo. Sampeyan lek ngadeg iki dikeploki karo ibu-ibu. Ning aku lek ngadeg ibumu ki malah muring ngono. Lho, lha teng napa? Ayo mbok tekono ibu. Aja men ngadeg kesel aku ngono. Lho, nek mboten saged ngadeg njur pripun? Ayo kon jongkok terus ngono. Yo coba. Iki ambakno sampean ki jumeneng ngadeg. Iki tembangno sinom nyamat engko dibabaske nang Nyidam Sari nganggo garap keroncongan. Nah. Siap. Ya. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Jenenge salam iki le komplek biyen magang bupati ora dadi iki ya. Wong kula magang modin mawon mayite demo, Pak. Heeh. Nah coba ki pilihan ada dua pilihan, sing siji sinom nyamat, sing kepindhone yen ing tawang ana lintang, kuwi pundhutane ngono. Sing ndi? Yen ing, oh nggih. Yen ing tawang, Pak. Ya, heeh. Nggih. Mas Dar. Yen ing tawang ana lintang. Wong bagus aku ngenteni. Ya bengi. Wong bagus gembas. Ya bengi iki aku mau lembagus ki, bengi iki tok iki. Enake mung kowe kok. Iya. Ya manut tak gandrung ngono. Wong ayu. Uga diaturke sing do keparang rawuh penggemar Sekar Gadung sing lumantar grup SGI tanpa kecuali. Bapak Samidi uga Bapak Muidi kang keparang rawuh. Aja lali pepundenmu Mak Digirin lho, Nduk, Pit. Nggih, wilujeng dalu. Mas Giren. Nggih, kersane nem, Pak, kula Mas. Nggih. Uga Pak Pohyanto sak kanca, uga Mas Carik sing sangka wilayah Ndawuan. Heeh. Kuwi Mas Carik mau teko ibumu tanggalan. Wah iki cetha lek Mas Carik ki ora mung sekedar seneng wayang ning bener-bener pecinta wayang. Arep nanggap tanggal 9 10 September ning wis kisenan sik digoleki dinane. Mas Carik nanggap du adike. Iya. Kowe iki digandring kok iso ngincengi iki kok. Aku langsung ngelak. Kok iso? Lah nyawang dhuwurmu wegung kaya ngono. Astagfirullah. Pun mboten gandrung ritek kula, Pak. Heeh. Ya balik, Mas, balik. Alah. Nyapa kok balik, Dik? Lah wong diutik-utik kok ngesor kaya kuweri. Gembos nakal, Pak. Gembos nakal. Lek nakal gembos ki sirikane mung siji. Napa? Cekelen sirahe. Nggih. Leweken. Loh. Ora nakal wong lanang ki kreatif. Nggih kamangka sirahe niku wonten kalih, Pak. Gembos. Waduh. Iya. Santang kon war tani
janji-janjiku eling sumadet sing tias ing suarane sih elok banget monggo wis pirang-pirang bengi mau bengi ana ing Purwa dadi tirta yuda Malang Selatan njur bengi iki ning Pagu sesuk balik ngetan ana ing Batu ya dadi sing awan ki sesuk sak rombongan liyane mulih turu sik ya benjing kula laris Pak benjing kula laris larise lah wong mriko hawane adem asrep ha iya ndamel anget-angetan bejo sing gajihe akeh kaya awakmu kuwi lah ndamel kemul heeh Kang Mas ingsun mersapa Katur Bapak Kades Tulungreja Batu sing nyimak saka dalem Batu ya bagus. Nah, sing kok apik sesuk patut untuk ditambahi. Tambahin apa, Pak? Tak goleke cawet. Oh, jenengan riyen terus numbasne bake ndandosne ngoten kok. Ha witekno wong aku operasi ning pirang-pirang toko ra cethuk sing ukurane X6 terus L apa ya ana coba. Mbok nggih mboten enten tulisane ngoten lho, Pak. Hah? Mboten enten tulisane Terus tak ngoten lho. gekke saka kampli. Nah. Sing enek tulisane kedalaman 70 meter. Jauh weru niku. Heeh. Tangis ing tias Khusus kanggo plenting. Lho, Ha tangis sing tias kuwi. nganteni padang rembulan. Uga katur Bapak Didik Fajar ingkang rawuh sangka Wonokerto ya. Yo kaya ngapa nduk tembange diaturke.